Ikhlas. Niki lho. Iya. Wong sedekah niku kuncine ikhlas, buak duit niku kudu ikhlas. Kula pun nate nglakoni. Nglakoni apa? Buak duit 1000 ikhlas, Pak, dadi 60.000. Apa kuwi? Loh, tuku togel. Sayang kopi kok kleru jane entuk 300 aku. Pak polisi, Pak polisi iki lho, Pak. Eh, Wong iki nyoto iki kaya Pak Sapa Haji Samsuri ku, piyaine ora kulino napa niki tombok togel, ora ono judi, main ceki dan lain sebagainya. Pak Haji Samsuri Mboten nate tombok togel. Gak tahu tombok tapi titip. Lho lho, ngawur ae. Berarti titip yang masyarakat bahwa itu adalah pekat. Betul, penyakit masyarakat. Masyarakat. Salah mungging pemerintah, dosa mungging agama ora kena larangan kuwi, Mas. Dadi nek wong sedekah kuwi kudu nggawe senenge wong akeh. Gawe senenge wong akeh wis kunci ikhlas kaya warga mriki nyenengke wong akeh, insyaallah swarga panggonane. Contoh meneh sapa? Panjenenganipun Mas Kangko dalang. Bengi iki gawe senenge warga Ngesong, warga Banjarjo, insyaallah swarga panggonane. Sinden-sinden ki nyenengne wong akeh, swarga. Dadi sapa wae sing gawe senenge wong akeh Tanpa pamrih mesti munggah swarga. Kuwi wis pasti. Pasti, nyuwun. Pasti kuwi piluange agama. Jenengan nek krungu malaikat lambene ditapuk rasa balik lho, Pak. Lho kok iso? Sampeyan iki lagi ikrok loro ae kok nuturi wong. Lho, pancen yo kaya ngono lho. Kuwi Gawe senenge wong akeh mesti mlebu Swarga linambaran rasa ikhlas. Durung karuan. Kok iso rong karuan? Lah jenengan ngerti cah wedok sing nggone Dang Sewu? Kuwi gawe senenge wong lanang akeh gek murah 200.000 rong dina rong wengi sak pijete. Lah lah lah. Lah jan mlebu swarga apa ora? Aku tau liwat kono. Piye? Ning Dang Sewu. Ana cah wedok rambute Dawa. dawa. Aku mlaku diceluk. Celuk piye, Mas? Mas, Tanjung Perak kapale kobong. Monggo pinarak kamare kosong. Weh nganggo parikan. Nggih. Kowe yo jawab nganggo parikan. Kula nggih kula bales damel pantun. Pantun. Tuku duku katutan pari. Maksute? Mangke kula mriku kalih Pak Samsuri. Ngawur kok. Latu-latu. Sik iki aja dikebyah-uyah lho. Lho, aja ngawur lho, Be. Aja ngawur lho. Pripun? Kae wong sing ning Gedang Sewu, kae lak nganggo pamrih. Ana pamrihe. Golek duit, golek imbalan. Heeh. Oh, dadi nek nyenengke wong akeh niku kudu ikhlas tanpa Pamrih. Ora arep-arep duit. Duit. Ora golek imbalan, Mas. Niku pun pasti. Pasti. Nyuwun sewu, jenengan teng mriki lak ndalang ta? Dalang. Gawe senenge wong akeh mboten? Gawe senenge wong akeh. Nek ngono sampean kok bar mayang, Pak Lurah ora mbayari sampean, sampean ikhlas apa ora? Ikhlas swarga, gak ikhlas neraka. La in saka apa mau, Mas? Mbok gak roh. In sakartum. Beda. Loh, jawab dhisik kok beda. Lah aku nggawa yoga, nggawa sinden. Ah, sampean ora ikhlas neraka ngisor dhewe sampean. Eh, campur sekipu nek ngono sampean iki. Sekipu sapa? Eh, karo Joro Sando niku sampean kancane. Ya ora iso. Sik. Piye Gawe piye? senenge wong akeh kudu Ikhlas. tanpa Pamrih. ora arep-arep Bayaran utawa duit. Sampean bar mayang niki kan nyenengke wong akeh. Bar mayang mulih ora bayaran, ikhlas apa ora? Eh, jawaben kene Solo niku nggih adoh. Sik, aku tak takon, omahmu endi? Tuban. Tuban ini lak adoh. Nggih, Heeh. 3 jam. Upamane ya Bengi iki iki. Bengi iki. Iki engko kowe ora dibayar. Ikhlas ora? Ikhlas no swarga apa neraka kowe? Beda level, Bro. Bebe, eh kowe Tuban kene iki nggawa sopir, nggawa mobil tuku bensin lho, ngetol lho, Be. Ikhlas ora dibayar aku. Ora dibayar. Ikhlas. Lah kok ikhlas? Lah wis lunas lho. Lho. Lah wis ditransfer karo duwo lho aku. Lho, iki wis lunas to, Be? Wis. Lah aku kok urung. Engko. Engko ya. Lunase itu kok ngarep gen genah, tiwas aku Kowe iki matratap. aja nyepelekke Mas Kangko. Mas Kangko ku dalang kondang, dalang hebat, dalang laris, SSN. Aja ngawur kuwi. Wong SSN lho kok pamer. Lho, lho, lho. Apa SSN iki? Sarjana seni, Mas. Kula sak rating kali Mas Dodok. Lho, Sing ngendang ki sing- dosen Mas, lho. Mas apa, Mas? Eskar to? Utu. Napa? SSN MSN. Alah, opo kuwi? Eskar, Pak. Sarjana seni, magister seni. Kowe apa? Eskar. Eskar ki apa? Sarjana kerawitan, B. Sarjana karaoke. Lho, lho. Dadi aku koncone Mbah Mudin Ahmad. Nyuwun sewu lho, Pak, ngriki ngrembug perkara bersih desa. Niki kula tak urun sekedhik babakan ilmu tuwa. Oh, klungsu-klungsu nek Oh, iya. melu. Nggih, nyuwun sewu babakan king menapa kok desa utawi warga niku kedah ngawontenaken bersih desa. Jenengan ngertos sebabipun mboten? Sebabnya apa, Be? Iki Mas Kangko ya ora ngerti lho, Be. Sampeyan ngerti apa ora? Ora ngerti. Ora ngerti ngomong kok. Lho Iya, iya. lho lho ngene tok. Aku iki ben paham, ben nek ora ngerti sampeyan takon. Berene dulu eh. Nyapa? Tak graji cangkemmu. Nesu lho, nek mboten Aku ki wedi arep jawab kok ndak kleru meneh ngono lho. Niki babakan nyuwun sewu niki mboten guyon lho, serius lho. Lho ki wis serius. Mula aku ngati-ati ditakoni. Lah nggih sampean bleset jawabe guyon, bojomu tak pek lho. Lho eh sik to. Weh, wong perkara tanggapane kok ndagel kok dadak nglelang bojo lho. Iki ngomong perkara babakan ilmu tua, Mas. Nyuwun sewu, keng napa kok kedah ngawontenaken bersih desa? Niku wujud syukur marang Gusti Pangeran. Eh, pangeran sapa, Mas? Diponegoro. Eh, gak aku iku malah suwe Jenenge ngawur. pangeran ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Malu bertanya sesat Di jalan. Nek ora ngerti kudune Takon. Lah ya kok nesu awakmu. Niki wujud syukur. Awit Syukur. menungso niku sampun diparingi tubuh ingkang jangkep, diparingi nalar, diparingi nyawa. Heeh. Lah, kenging napa to Gusti Allah niku kok nyiptakne sirah digawe siji, ning kuping digawe loro. Mata digawe loro, irung digawe siji, kuping digawe loro, lambe utawa mulut digawe siji. Sebabe napa? Sebabe kok date ngono. Sampeyan iki jane dalang cap apa to sampeyan? Mas, Sebabe kok dadi ngono. Sampeyan ki kudu menangan lho, aku balane jenengan. Dalang niku modal piwulang lho. Bener. Babakan Jawa niku paling gak dalang kudu ngerti. Iya. Kenapa Gusti Allah nyiptakno kuping loro, sirah siji, mata loro, irung siji? Sebabe napa? Sebabe apa, Be? Lho nek mboten ngerti takon. Lek takon piye? Yo, Mbah, sebabe apa, Mbah? Ngono. Luwih tuwa. Aku iki jane arep jawabmu dilek kleru. Lho, jawabe pripun? Eh? Badhe jawab apa napa? Eh? Kenapa kok Gusti Allah niku maringi kuping loro, sirah Sirah siji, siji, mata loro, irung irung siji, tangan loro, weteng siji. Udele. Udele siji. Sebabe napa? Sebabe apa? Mergo menungso niku ken eling. Maksude eling, Be. Berpikirlah dua kali sebelum kamu melakukan satu perbuatan. Eling lan waspada. Maksud? Sadurunge tumindak napa-napa kudu mikir ping pindho. Ben ora salah kedaden. Kenapa driji kok 10? Drijine sampean pira? 10. 10 kowe, Be. Lah, lah sampean iki jenenge awas ora to? Kowe kok ngicik? Ki 10 kok ngomong Lah, 10. delok beker ae. Eh, Pira niki? 10. Alah, lah kleru lho. 10 B sing kok aduan kene ketok kok. Siji, loro, telu, papat, lima. Sampean simpen sik. 5. Sim 10, 9, 8, 7, 6. 6 tambah 5 pira? 11. 11 kok jadi 10. Mongko ngomah 10 lho. Sampeyan Lah, sampean golek golek tambah kok ndi to, Pak Kang? Lah ya kok iso luweh lho. Si, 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 Be. Siji, loro, telu, papat, lima. Simpen. Heeh, tabung. 10, 9, 8, 7, 6. Niki pira? 6. Niki pira? 5. 6 tambah 5 pira? 11. Lah jare kok 10. Lek golek Sampeyan tambahan cacat. Oh bener lek sangklir sampean dadi. Jangkrik. Lah lek menghitung kok dhuwur kok. Lah sebabnya apa menungso kok mesti diweni driji 5? Driji lima, driji tengen 5, kiwa 5, driji sikil tengen 5, sing kiwa 5. Lah sebabnya apa? Niku merukun Islam. Rukun Islam. Wong urip nalika dilerekaken wonten alam donya dipun kandhut ibu Nawa Candra Dasamuka. Eh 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 eh. Nawa Candra Dasa Hari nek kuwi aku ngerti. Kowe ngawur sih to, Be. Nawa Candra Dasa Hari, Nawa kuwi sanga, Candra ki sasi. Dasa ki 10 hari dina, sangang sasi 10 dina. Lah niku lho. Goblok ku ta kowe iki. Kok niku menungso niku dilairke wujud keadaan urip. Heeh. Urip niku napa? Urip ki iso ambekan. Sik sik to, Be. Kabeh-kabeh kok kleru. Ya bener. Sampeyan sesuk Aku iki nek jawab meni wedi lek kleru ngene iki lho. Sampeyan sing spesifik urip ambekan cah cilik yo ngerti nek urip niku ambekan. Bener to, Be? B. Urip niku napa? Urip ki iso obah. Kabeh nek urip ya mesti obah. Sampeyan nggih nalar lho, Pak. Pak, Pak sampean kudu menangan lho bengi iki lho, Pak. Aku gah lho, aku nek sampean kalah lho. Lah pangertenku kuwi kok. Nek jenengan pengen ngerti artine urip, sampeyan kudu goleki kayu gung susuing angin banyu perwitasari sangkan paraning dumati kiblat papat lima pan Pancer. Pandowo. Salah nek ta aku. Gampot jalan tenan. Iki lho sampeyan kudu paham. Sik, saiki tak balekne anu, coba Ndro. Kuwi omong urip, urip ambekan salah. Obah ya salah. Nek miturut kowe urip ki piye? Lah, mulane ngaji. Lho, lah kok teko ngaji? Ngerti alif bata ana pira? Nate ngaji napa mboten? Alif bata akeh pira? Alif bata. Lah, lah. 30 termasuk lam jalalah, Bos. Wis tak iwangi. 30, ah, Nggih. 30. Alif bata ana pira? 30. Niki ketara tau ngaji. 30 ndul gundul. Alif bata niku telu. Alif bata sak jim kak kok dadak. Sing takok sak jim hahok sapa? Kula niku takok alif bata niku enten pinten? Lho, Diitung ora ngandel. Alif bata sak. Eh, sing takok sak iki sapa? Alif ba ta akeh ana 3. Lah, ngono lho. Iya, celuk koclok. Ngaji lho lho lho. Mbahe diceluk koclok. Lah, mbah Pak, mbah. Hubungane apa urip karo alif bata iki lho? Lho, jenengan nek pun ngaji mesti ngerti artine urip saka huruf hijaiyah alif fathah a, alif kasra i, alif doma u. Diwaca A I U. A I U tegese. Aku iki urip. Eh, tenan tiba TB nggih pinter ya, Bos, ketoke gundul ngono kuwi. Paham lah mboten? Nek ora paham dicatet, aja meneng ae. Mbok yo sekali-kali ana pulpen isine mek rokok tok niku lho. Dicatet. Alif fathah A, alif kasra I, alif domah U. A I U. Artine aku iki urip. Urip kuwi asale saka sapa? Urip kuwi asale saka apa, Be? Saka apa? Lho, kok takon aku? Sampeyan tak takoni kok takon. Sampeyan tanggapan ping 12 kok mosok urip asale saka sapa ora ngerti. Urip kuwi asale saka Gusti Allah. Alah, sing ngomong sapa? Lho, ya bener to, Salah Be? neh to. Salah neh, aku jawab selalu salah. Gusti Allah niku maringi tapi enten lumantare. Lumantare saka sapa? Sapa? Bak fathah ba, bak kasra bi, bak doma bu. Diwaca Ba bi bu. Yang Urip kuwi asale saka babi bu. Yang Babi bu. artinya B. Bapak rabi ibu. Eh, iya. Ngono lho. Catet ya, Be. Catet, aja kok ngene lho. Kena gawe goro-goro paling gak ndek bahan lho. Iya ya su. Oh, urip ki saka asale saka Bapak rabi Rabi ibu. babi. Bibu. Eh, bapak rabi ibu. Pun paham dereng? Paham, paham. Alif bata ana? 3. Ah, ngono. Oh iya. Iso takoni karo Mbah Sukron, "Kok alif bata piro?" 3 lho, Pak. Oh, dalang edian mesti ngono. Lah, urip kuwi diwiwiti saka kapan? Lah, urip kuwi diwiwiti saka kapan, Be? Ha, urip diwiwiti saka kapan? Saka lahir. Allahumma lakasumtu wa bika. Kowe dalang kene cuk, Eh, aku eh. salah terus ket mau. Aku jawab nek Bos, bener bos. lho ket mau. Sampeyan ditanggap ning kene ping 12 kok Bos, ora aja iso gelut, ta, Bos. jawab. Apa gengken apa piye bayarane? Aku ki lek aku jawab ki ora anu lho, aku yo mikir ning salah terus. Lho, salah sapa sampean ra gelem sinau? Lho. Aja mek ngapalne wayang tok, akhirat kuwi dipelajari. Hablum minannas, hablum minallah. Sing artine B. Apa kuwi, Mbok? Lah, Mbok. Wis pokoke ngono kuwi. Oh, Lah lek miturut kowe. lho kok miturut aku bayarane akeh sampean lho, sampean takon terus. Lah kuwi gaweane ya abot re B. Dalang 50.000, 50.000, nek 50.000 tak tak jelasne. Iki lho lho dhuwit. Oh, cari lho. Lho. Yo yo yo. Ah, ngono lho. Jerbasuki iku mawa bea. Iya. Aja main njaluk ilmu terus sekolah wae bayar kok. Sampean merguru ora bayar. Mulane sesuk aja ngejak aku neh, ndak sampean kelangan 50 ngono lho. Lah, lah kowe ape melok sapa? Eh, iya melok-melok Pak, melok-melok. Balekke lek mana? Duit 50. Lho, sampean ikhlas apa ora? Ikhlas. Lah iya ikhlas kok dibalekne. Oh iya wis sakarepmu. Lah iki ya 50 iki. Alah cerewet. Ki mau urip ki asale wiwite Urip niku asale saka tak fatkata, tak kasroti, tak domatu. Diwaca tatitu. Urip kuwi diwiwiti saka tatitu. Ha. Yang Balita nganti tuwa. Oh, tatitu iku balita Nganti nganti tuwa. tuwa. Itu yang dinamakan siklus kehidupan sing dijenengno urip. Lah wong urip iki kudu Golek gendaan. Dadi lah. Cangkeme elek to. mayang ke dhuwit 50 ning dang 1000. Ah, saja nih. Mas, Mas Kangko. Apa? Nyuwun sewu ampun sah dipercaya omongane TB. Lah ngopo? Wong niku nek kakean omong niku padha karo kaya wong edan, tong Ya. kosong berbunyi nyaring. Jane jawab aku wis bener Bener, kabeh. nggih. Ning aku disalahke terus. Arep mirang-mirangke. Berarti kowe kakean omong. Kakean omong Tong kosong berbunyi nyaring. apa-apa nek kakean omong Kaya wong edan, kaya wong stres. Ha, ha, Diam kuwi- itu adalah emas kunci wis kuwi. Diam itu adalah emas. Tong kosong berbunyi Nyaring. nyaring. Wong nek kakeh ngomong kaya wong edan, ora enek isine. Wis pasti. Pasti, Mas. Deal ya? Deal. 50 tak balikne nek ra trimo. Diam itu Mas, tong kosong berbunyi nyaring. Wong nek kakeh ngomong kaya Kaya wong edan, niki pun pasti. Kaya wong kentuk, Wong gendeng, wong gendeng. Wong petuk, Heeh. wong sampel. Heeh. Jenengan dalang jam pinten? Jam 09.00. Iku tugasnya napa dalang? Omong. Omong dhewe ngoten niku. Ya nganti jam 4 esuk. Lho iya piye? Jam 09.00 nganti jam 4 esuk. Heeh. Omong dhewe. Iya. Diam itu Mas, tong kosong berbunyi nyaring, wong nek kakean ngomong kaya wong gendeng. Sampean ngomong ke jam 09.00 nganti jam 4 Heeh. ngomong dhewe. Heeh. Syarat cirine wong edan iki apa, Mas? Cirine wong edan ki omong dhewe, disauri dhewe, udah mlebu pasar. Iki omong dhewe, disauri dhewe. Bengi iki wong Ngesong nanggap dalang gendeng. Sik sik to, Be. Eh, cirine wong edan apa? Omong dhewe, udah saba pasar. Nyuwun sewu, Mas, jenengan nek adus ngaten niku nggih damel blangkon, beskap, jarik ngaten? Ya udah ta adus kok. Udah. Udah. Apa? Syarat kedua terpenuhi. Heeh. Nek teng nek jenengan nek tumbas terong, bayem ngaten niku teng nggene toko bangunan? Ya ora to, celuk kok celuk. Lah teng pundi? Nang pasar. Sampeyan sapa pasar? Sapa pasar? Tiga syarat terpenuhi. Wis jelas gendeng sampean iki. Hah? Eh, ngaku apa ora? Nyapa? Edan to sampean? Ya ora masalah. Aku wis krasa nek arep mau edan iki mau gendeng-gendenge ora apa-apa. Tapi jenengan ngaku mboten? Ya ngaku. Ning Ngaku. sing edan, sing gendeng ora aku tok. Sapa? Ya kok. Ngerti wong gendeng kok ditabuhi. Sinden ngerti dalang gendeng yoga yogane gendeng kok disindeni. Dagelan ngerti enek yoga dalang sinden gendeng kok dagelane ndagel, berarti kowe termasuk gendeng. Ya ora dalang, sinden, dagelan karo yoga. Lah, Mbah Lurah, Lah lah Mbah Lurah piye? Mbah Samsuri Mbah Samsuri, Bebek. Gendeng. Kuwi ya bijaksana soalnya gelem nglumpukne wong gendeng-gendeng. Boten sampean ngakoni pura nek edan? Hah? Mbok ngakoni pura nek edan? Ya ora no. Tenan ra ngakoni? Ora. Iki pakaryan iki gaweanku. Tanggung jawab apa, Be? Tanggung jawab. Dadi- Dalange kon ngomong, kon ngoceh sewengi paribasane. Dadi mboten ngakoni. Ora ngakoni. Sampean tak takoni. Takoni apa? Ana bocah telu jenenge Eka, Eko, aku. Iku edan kabeh. Heeh. Eko wingi ditambah teng rumah sakit jiwa, waras mulih. Heeh. Eka waras mulih, Eko waras mulih. Sing seedan sapa? Aku. Oh, ngakoni ngono lho, kok iso ket mau mbok omong rasa bulet. Lho lho, sik sik. Ngono lho, Pak. Mbok ngaku ket mau lak bar to, San. Dadak A I U E O niku. Eh, sampean piye kok ngendika piye to, Bos? Bos sampean iki lho. Ana bocah telu gendeng edan. Jenenge Jenenge Eko, Eka, aku. Ha. Eko niku gendeng ditambah teng rumah sakit jiwa niku waras mulih. Sing Eko ditambah nang rumah sakit jiwa waras mulih. Mulih. Sing seedan sapa? Aku. Lah iya ngono lho, ora gelem ngakoni ket mau. Aku maksudnya dulure Eka karo Eko. Eh, aku sapa to? Sampe sing edan sapa? Aku. Lah lah. Sik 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 sik, pun kok kula uruse Pak Kangko. Weh, Aku dulu ngono, aku kan Iki mau dalang setengah pereblas aku. Sakarepmu BTB. Aku ra omahku Blora, Jawa Tengah. Ah. Untuk wilayah Kediri aku kan ndak ngerti, ora paham. Ah. Aku mangki ning dalan kepethuk bocah awake kuru. Awake kuru gek sirah iki apa ki gundul ngene iki. Tak tekoki kan, "Pak, nyuwun sewu, badhe nyuwun pirsa sing enten wayange niku pundi?" Ora. Tak tekoki, "Niku lho dalange Pak Kangko, Mas." Ora. Bareng aku rada maju sithik 100 meter ana wong wedok. "Mas, nyuwun sewu, niku bocah edan. Apa kowe mau ngerti?" Kok cirine wong edan piye? Eh? Kenapa kok wong edan? Lho, dijawab iki ora ngono Oh, kuwi. nek takoni apa ae jawabe ora. Ora. Kuwi wong edan. Wong edan. Kowe apa ngerti? Ngerti. Ning gone pos kamling mau to. Lah sampean ngerti, Bos? Ngerti aku yo anmu. Eh, Lek, kowe ngerti apa ora iki mau ngerti? Ngerti ngerti. Lah kowe ngerti bengi iki tanggapane pira? Ora. Lho ya kowe ne kono. Kowe dhewe sing Bisa kowe dhewe karep ngono kancane. Kowe lho wis ora usah baca siji, loro, telu, papat, lima, enem, pitu. Nyampel setunggal tak nggih. Oke, boleh. Lho, lah kowe ngerti iki? Iso apa Pak niki? Eh? Ngerti apa ora? Mboten. Lho. Mboten, mboten. Iya. Mboten aku. Mau kan ngomong piye? Ora, iya Lho, ya kowe. iya iya, bener kowe ndul, kowe ndul. Ah, Sing ndi sing mbok pilih? Burine Lho, ngerti niki ora? Ngerti no. Oh ya wis ngerti. Oh kok iki. Ana Niki, Lope, niki, niki. ana Wiwi, ana Mayang, ana Dita. Nah, Kok ya pas lek mobil sing golek sing rondo kowe. nggih. Loh, priye to, Pak? Rondo niku status. Heeh. Tapi aslinya dia tuh memang tidak berkehendak untuk menjadi janda. Untuk Niki berpisah. kahanan. Heeh. Sing penting ora nglakoni apa-apa, niku wis apik ya to, Nduk. Dijogo ya. Apane? Ya maksudnya paling gak marwahnya sebagai seorang wanita itu dijogo kaya buah iki. Nduk, Nduk. Kowe kok kok milih Eh? Wiwi nyapa to Mas? Kowe kok milih Wiwi? Yo kan sing apik dhewe cah iki lho, aku tukar tambah karo bojoku to mbok Vario siji wani lah aku. Lah kowe motor grene kreditan lho kok dadak arep mbok tukar tambahke. Gendong, Mas. Mong aku mbakon bayar. Oh, bayar piye to? Iki Aku tau kon gendong bayar. iki kan pas. Iki mah kowe ngerti ra? Apa? Ngendikane buwa mau. Apa? Bu Widowati ngersake Prahmen ketoprak. Paham ora kowe? Ketoprak. Lho iya no. Judulnya apa? Judule iki Damar Wulan Ngeratu Minak Jinggo Edan karo Kencana Wungu. Pemainnya sapa? Pemaine rasa kakek ya wong telu iki ae wong tanggapane murah kok. Iki salah kon iki. Sing njaluk sapa mau? Sing njaluk Bu kami tuwa, Pak. Bu Kamituwa, Bu Nggih, Widowati. Widowati. Oh. Kowe dadi apa? Aku biasa no, nek koyo ngene iki paling yo bambangan. Dadi Aku dadi dayun. Dayun kok Bambangan, Bambangan Damar Wulan. Loh, gak bambangan kok iku. Aku dadi apa? Damar Wulan. Ora, Damar Wulan kok gundul. Kaya Minak Jinggo ya? Minak Jinggo. Terus iki dadi Kuwi Kencana Wungu. Damar Wulane sapa? Loh, Damar Wulane Pak Kangko, mergo gagah dhuwur bagus. Saged ketoprak mboten? Iso. Lah ora percaya aku. Saged ketoprak? Iso. Yai Bani Padrim. Lho, jenengan aja omong. Nek omong kula niku percaya wiraga, Wicara. wiraga utawa Ekspresi. Ya, bersikap cara mlakune cepi-cepi. Nyun nyun sewu, nyun sewu, nyun sewu. Jenengan jumeneng, jumeneng, jumeneng. Ngetoprak koso. Ha. Aja dicekeli ngene. Dibenakne. Damar Wulan kok nyekeli ngene. Am. Piye piye? Sikap sempurna. Ha. Dodo dibuka. Jeplang tangan. Bokong rada ngedit sithik. Nah, pun mlaku. Ya wong kudu ngising. Saged nggih? Iso. Ceritane niki Ya. mangke awake dhewe Minak Jinggo karo Damar Wulan teko tenggene Eh, Dayun aku celuk Dayun. Oh ya Dayun Iki- teko ning Kencana Wungu. Ning gone Begitu aku teko terus kowe ngrangkul aku, terus ngambung aku tapi aku etok-etok gelem. Eh, moh, kowe moh. Gelem aku. Eh, kowe iki moh kok gelem. Lah aku gelem kok diambung. Lho lah kene kok gelem. Lah ayo kok. Tapi kon ngambung tenan. Yo ora lah mek. Engko ngidoni lah ngidoni. Wis pokoke cara aku tak rayu gak gelem kene terus melayu. Jaluk laporan ning Damar Wulan kowe seneng karo Damar Wulan. Ya. Iya. Ngerti ceritane ya? Insyaallah. Yuk, ben iso ra we blendrong sik jogete. Ah, anu disaro apa ora? Ya disiarno no. Piye siap nyar piye? Yuk tururuk no lho, Bre. Nyarno iku eh sesek to modern iki. Lho, lah nyari ya biasa rene Nyar kok. halah halah aku ketoprak lawas Konjuk para tamu kakung sing Sugudeng. kreatif. Lho, lah nyarne ketoprak ya ngono kuwi to, Be. Lah siaran dhewe opo kok nyun kagunging paksami sugeng pinanggih kan ketoprak iku cara lawas. Lho, lah aku dene Iki rodok bonafit Pak nggih. Oh, rodok modern. Lah rodok modern. Piye? Perhatian kepada Bapak penumpang semuanya, selamat bergabung dengan Ketoprak Dwi Jolaras Indonesia. Bapak ketoprak ini adalah ketoprak yang bebas asap rokok. Juga ketoprak ini akan ditempuh dalam waktu 3 jam 40 menit. Iki pramugari ya, Cuk. Eh, kuwi kaya pramugari iki kok. Nah, iki. Iki ora tau numpak pesawat aku. Ayo ketongane Mas. Eh, ini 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 ini. Kowe iki iso tenan lho, Be, aja aja ngawur-ngawur aja iso-isonan lho Eh, iki. eh. Iku aja. Tabuhe tabuhe tabuhe. Lah kowe nek gak ngerti ya Lho kok iso kuwi to. Ini Mas, Mas duduk, Mas duduk. Oh. Piye piye? Piye? Mas, nek kentongan kuwi tabuhe cilik. Soale iki kentongane wedok. Lah nek iso wedok. Nek tabuhe sakmene. Sakit. Tabuh. Ngene lho, bayang lho to. Ku iso bayang lho ora? Sampe lho. Ya. Tabuhe sing cilik, tabuh gedhe lho sakmene. Kene. Aduh, aduh. Ngapa-ngapa kowe iki diwenehi kok ya ora matur nuwun to, Be. Kaya dipasne. Pasne apane? Lah mosok ngene iki digawe kili to, Pak? Dipasne iki lho, sampe lho ukurane. Gede kegedean cilik kecilikan. Sing pas. Lah iki lho, iki lho, iki lho. Ah, iki pas iki. Iki nek subuh sakmene iki. Heeh. Yo. As-salatu khairum minan naum. Syarat, Bro. Ya anu kowe dandan sik no. Kowe dandan sik, kowe minak jinggo iki dandan sik. Minak jinggo nyapa nggih dandan? Lho dandan minak jinggo kok dandane kuwi ya elek minak jinggo kok ngono kuwi kok. Iki apa-apanan iki? Minak jinggo iki dandan BTB iki. Minak jinggo gak ganteng kok. Ora minak jinggo iki elek kok. Mati kowe iki ra iso ilang EB. Ganteng wae rek ya. Mosok mosok ganteng. Lah ora percaya. Piye, Kaca piye? kaca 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 Oh, kaca. kon dandani Mbak Dwi sing sing Tak paham. dandani kene, Mas. Ben ganteng kok aku ben seneng. Ono demit, ono demit.